Ngene lho, ngene. Aku kan yo tidak pernah toh mempermasalahkan masa lalumu. Lah ya aja sampai parep dadi peperangan dunia apa piye? Lah yo, aku tidak pernah mempermasalahkan masa lalumu. Aku lah gak ndek masa lalu, kabeh lho tak ora tak akoni kae gur gimmick tok sing kae. Loh, aku tidak pernah mempermasalahkan niken biyen arep umpamane bahasane iki jatuh di pelukan orang yang salah. Aku boyo tahu ngomong ning ngono kan tidak. Ning sing penting ora biyen-biyen saiki membuka lembaran yang baru. Sing penting saiki niken wis ana regemane RM Akbar Syahalam. Pede. Sapa? Ngucapkan salam cek. Oh iya, kagem sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, penontonnya Buya ini ya Mas? Iya, itu. Masya Allah, subhanallah. Ulang tahun SMA Ulang 1. tahun SMA Pegri. Kok Pegri? Pegri guru. Nah, aku ya neng tulisannya Pegri kok. Ya Mas Dik itu di bawah naungan Pegri. Oh. Maksudnya SMA 1 Nganjuk. SMA 1 Nganjuk. Oke, semasa ya Mas? Semasa Nganjuk, semoga semakin sukses ke depannya, semakin banyak muridnya, semoga lulus semua. Terus apa nih ya, semakin maju, semakin bermutu, semakin jaya, sejahtera selamanya, amin. Nek murid kene iki mempunyai moto bersatu bermutu nomor 1. Mutune jelas apik-apik. Contone alumnine ya kaya aku. Niki nak bermutu apik. Mutune kan apik ngono to. No comment. No comment lho, kepala sekolahnya Pak Asop. Bapak Asop. Ya, didongakne apa? Bapak jangan ya, Mas. Hah? Bapak jangan. Kok Bapak jangan ya? Bapak Sop. Kuwi jangan sop. Nganggo A kok. Oh ya. Bapak Asop niku sing pundi to, Kang Mas? Yang duduk di depan, di depan. Nggih, kita doakan aja ya. Iya, no. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Terus sehat selamat wilujeng. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Yes, wish you all the best. Wah, dah. Apa mau lulup the best sih apa? Wis lulup the best sih lho masak. Doa terbaik. Oh, doa terbaik Ya. buat SMA 1. Ya, dan juga Bapak Sop. Bapak nganggo A kok sop tok Ya, lho. Bapak Asop. Ngene ya, Dik niken ya. Kenapa? Kan aku ki ketemu terakhir karo sampean kan ya pentas ning Kemlokologi kemarin. Dek ingin lagi ketemu kok iso ngomong ngono. Dek ingin lagi ketemu kena kita. Apa kok? Iya apa maksudnya? Maksudnya ketemu. Maksudnya itu di sini dalam arti ketemu di panggung. Iya. Itu terakhir di Kemlokologi. Iki lagi ketemu neh. Ora no, ning Kaiwi apa ning sing aku pacaran karo Mas Badar kuwi lho ning. Ning Nganjuk ning ndi Mas? Balai Budaya toh. Heeh. Ya tapi kan sampean tidak menyinden di sana. Oh iya. Ya, mula aku kangen suaramu, weta. Ora ketang sak tembang untuk menghibur warga masyarakat, khususnya keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Nembang apa lho cah? Suaraku ndak tekai. Olah yo ditekak-tekake to. Nyanyi ndak? Loh kok nyanyi yo? Lah sampean Sing bawa. Oh, aku kon. Sampean bawa. Terus sing Iku aku tak sing ngendang. sing nembang sampean njaluk slendro apa pelok? Manuk. Manut. Kok manuk lho Mas. Manut. Pelok ya, pelok. Pelok Mbah Tarkun. Kepo yo enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awakmu gitu. Ya kan saling membantu toh. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan nggur sampean. Jel bawanono Mas umpama ngono Sinta Mbak Enggar apa wani? Bawa sing bawa sampean Mas ora wani to. Sing wani nak nggur sampean kaya ngene gematiku lho, mosok jebuk curigai karo masa laluku ya. Sing mantan yang semasa wis sapa ngono. Tapi Ben VC mesti bahas mantane nyapa? Kapan ndak tahu ya ndak pernah ya aku. Kok iso mbas? Sumpah. Ora nate. Wis ora sak sumpah-sumpah didelok penonton oke semene. Oh iya.
Apa ya pelek? Ndang barnya nyabar. Waduh. Tak mut. Batukmu, batuk. Pelek. Nyidam sari kekidung memanis. Niken. Dalang. Aku ning kene iki sebagai apa? Dalang. Dalang itu menggerakkan apa? Wayang. Apa bedanya wayang dengan Niken Salindri? Kalau wayang itu kan gepeng, kalau niken kan enggak. Oh, bukan gitu. Lah apa? Kalau wayang itu semakin lama itu nyapo. Pren apa wah, urung tak apa-apa Oh, nih. urung. Kalau wayang itu semakin lama umurnya. Sampe namanya kayak Mami Heru ta, Mas. Aku kini nerokne sampeyan gitu loh aku. Kalau wayang itu Iya. semakin lama umurnya itu semakin antik. Wah. Kalau sampean semakin lama semakin cantik. Ya. Napa delokmu kok tekan ndi mau? Bu. Kaya ngene. Nyidam sari kekidung memanis kaya kumbang kang amulat sekar kepengin ngisep madune brangangang swara arum yayah manten kang lagya karon deni Mamet Prana marang Kusumayu sedalutan bisa nendra karo mlaku ben suasanane panggungnya ben urip. WW, Mas. WW. Ngateng-ngateng. Sampeyan sing mlaku. Lho. Wis Sisan. kowe kok modal kon mlaku dhewe renggang kula kinepyur pulut saya ketik dalang kok ngotak-ngatek terus nyidam sarining tresna mlakune gak ngina-ngene kaya mentok. Aku wis bawa ya ta saiki nembang nggo Mukadimah Limbukan ya. Ya. Apa sing pelok wis bebas wae meng bawane nyilih nyidam sari. Setia tuhu maman nggih. Setia tuhu tak nyimakkan kene ya. Mungkin nek mboten teka pripun, Mas? Ya tak junjung nek ora. Tenan ya? Ya. Ya wis ra tak tekakne nek. Ora. Apa ya tega ta? Mangga bacakan dong. Sini sini. Oh, ada lagi tuh Banyak. sayang ya. Mas, Buket tok sak kelir dhewe piye. ada lagi nih, Mas. Ya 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 ya. Apa tadi? Ya. Oh ya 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 siap siap. Ini Mas Akbar ditambah dulu. Lo dimbruk nih. Ini ada ini. Dibaca dibaca. Kamu kemarin punya hutang sama aku toh ini tape ini. Wis to gawanen nek duwite gawanen. Calone kan ya dhuwitku ya dhuwitmu to. Kecuali nek rokok ki nak nggo aku, sampean kan gak Lah ya ngerokok. gak apa-apa toh tak ge aku toh. Rokoknya sampean kan beda ya dibaca ya, heeh. Yo, Ini panjang ini. Iya panjang no, Teruntuk Bakul Kok dan Mbak Nita. Bakul kok. Sami yang Bakul Kok Iya jenenge. iya iya. Terus Semoga kalian bisa seperti Kok dan Raket yang tidak bisa terpisahkan, selalu sejalan dan satu tujuan. Ojo tukaran ae, ojo nesuan ae, langgeng-langgeng ya. Couple kesayangan kita Agni Lovers siap kawal sampai halal. terus Dukung dalam suka maupun duka, siap jadi garda terdepan buat kalian yang selalu siap support kalian tanpa batas dan tanpa kenal lelah pokoknya. Dari kalian kita banyak belajar arti kesabaran, kesetiaan,
Dari kalian kita yo ngalah. B. Agni lovers via grup WA, I love you sekebon. Agni kopo kebangsaan dan salam mati selawase iki wis ban. Oh enak. Wah, Iki apa? Oh iki nyuwun gendeng iki. gending. Cakra kembang, duet Mbak Nita dan juga Mbak Kulkok. Terus wi sing kempo kuwi. Sing ini Wah, wah men. Der. Apa? Der iki. Dir ya. Atau der itu macane. Mbak Niken dan Mas Akbar sehat-sehat bahagia selalu harmonis. Semoga yang kalian cita-citakan bisa tercapai, amin. Lancar segala urusan dan rezekinya. Maaf kalau boleh request satu lagu diduetkan. Sotia, Cokro Kembang, salam gemati selawase. Sampean nganggo klambi abang kok kaya iki ya. Lucu ngono. Tapi ini gak bernyawa. Oh, enggak bernyawa, enggak bisa anu ya. Iya. Sudah ya, Kayak, Mas? duduk dulu istirahat nanti lagi ya. Gue iki yuk kik. Bahaya, bahaya. Taruh sana lagi, anu, Mas Karis. Wah, buat tenan. Wong lanang sing gelem ngongkon aku ya gerak bar tok lah sini. Kok iso mbok bales ngono lho. Iya. Iya, ya wis. Mana itu? Iya, ya. Nih, wis. Ora entuk rokok kok semasa entuk rokok kok iki. Iso alon itu. Wes kok cacah ya nek gong keduman rokok dijupuk siji-siji ya. Oke. Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Asian. Napa nggih? Ada 6.000. Waduh. Masih banyak. Iya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. Gegere perkara apa? Mbah perkara apa mau. Apa nembang apa? Enggak, sing enek engkik-engkike ae. Waduh, engkik. Aku udah lama ndak diengkik-engkik. Gak aku ngono kuwi ya. Ndak, ini lo udah lama ndak pargoi. Oke no, dipargoikan no. Apa wis monggo. Apa ya? terso. Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang. Wirang. Kok nyaprut sih nyapo iso nyaprut gitu. Orang kula bae. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sundamani aja. Ini lagu spesial buat anu Dargombes. Dargombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utun nen. Bakul kok. Dargombes. Sing dena salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren. Sopo sing jenenge tekeke? Ndak aja mbok rungokne ngomongan cah-cah. Elek, siap. Yuk Cundamani Masteri. Bes. Tutuk dong, bes. Endi? Emang? Wow. Cepat blangkone wis. Ben mulai ra nggawa gulu. Satu kali lagi apa yuk? Apa? Apa? Sembarang. Sudah lah. Ki arep buyar jam pira ye, Mas? Jam 3. Jam 3. Oh, gampang ceritanya digedhong ngono tok wis. Oke. Apa ini? Apa ya? Nyanyi dewe apa duet? Duet sama Mas Victor. Mas Maji nih lho. Gampang nih lho. Apa kayak? Hah? Sama Eko. Apa sama Eko? Eko sapa? Eko Akbar enek kene. Ndak wes aku menolak tawaran duet sama siapapun demi ayangku tercinta. Ya toh? Ya. Kuwi lho HP teng ceru handle bisa iso. Ayo, apa sembarang. Yuk. Coba GPT. Damel gamelan apa damel musisi? Gamelan. Gamelan sing enek gamelane ben Bukan nih gawe musisi pokoknya yoga-yoga dong ngadek kabeh joget. Sak bapak Kolil bareng.
Sak Bunda Fitri yo masih menyaksikan Bunda. Oh, apa ya? Apa? Ya. Tentang asmara yo. Siang pantoro ratri. Terus? Sampeyan. Oh, aku ya. Ya, aku tak moco, aku ora apal loh. Ndi HP ku? HP ku mau buka ya apa? Enek fotone random barang. Masa fotoku mau simpeni to, Mas? No. Sing pas aku nganu barang mau simpen. Hei. Sing ora. kirimi kono kok. Sing pas aku Ora. Ayo. Ora sing pas. Polamu masalah sapa sing marahi ngono kuwi? Sampeyan, ya. Ora sing pas aku. Lah kan patok cepet yo nembang yo. Bel. Apa tak buka non. Usah. Padahal aku ya ora tau ngirim apa. Asa belaka patok bener. Ya. Ya. Apa? Ya. Sing foto kuwi lho. Ayo dipikir ya Mas Tres. Lintang ya. Ya lintang kalian. Makasih ya, makasih. Sampeyan iki duet karo aku aja wedi nyapa to, Mas? Ora wedi. Aku memadane iblis ngono. Ora, aja ngomong sing ora ta. Wong duet ki kudune harus saling menatap, saling memandang lho. Aku capek. Ora. Ada dia. Mbruk nih kameramu kok. Ora aja ngomong nih burem cecer. Wis. Wo. Dah ya. Mbuh. Kowe anu nunggone nanti gara-gara apa? Sotah piye? Kok terok-terok aku. Pun nggih, terima kasih. Lanjut nih. Selindro. Moga-moga di HUT SMA Negeri 1 Nganjuk ke 43 iso kencan rasane, kencan jiwane, kencan batine. Windono ora bakal balien durung ketemu Petruk kantong bolong kiai. Sikro kang bala bumingal
Sarta palwana uting ranmu darasing karsani kayo punika Kakang Baladewa sembah bekti kula katur Kang Prabu. Wis ndak tampa Kresna, ora liwat pangestuku tampanana. Nuning nggih kula tampi pinunding mestaka Kaka Prabu. Kaka Prabu tindak saking pundi? Aku bubar wae saka negara Ngastina. Wa sing rembug aku disambati kelawan Nyai Duryudana magepokan kelawan pandhita anyaran sing jenenge Kiai Dawaludin kang mapan ana ing pertapan Sumur Jalatunda. Lah aku dikongkon bubarke Kresna. Karepku aja nganti ana wutaing getih. Lah tinemune jebul Kiai Dawaludin kesduk kurang duga ketitik kongkonan abdimu Anoman kepingin nyilih dampar ke Prabu Negara Ngastina kang ateges kepingin jongking palungguhane Nyai Duryudana. Bareng tak buktekke Kresna, katone Kiai Dawaludin pendhita kang winong ing dewa cinaketing Gusti ketitik pusaka nenggala kang dak tamakne ora tumama malah kesempya ing dalet dadaning Baladewa kaya duwe kadigdayan kang linuwih. Kula tekaku mrene aku njaluk pambiyantumu. Sapa sing ora mudheng kasekten Ratu Indrawati kang minangka dadi titising Bathara Wisnu dewaning kabagyan. Lepas ana cakra jelas hancur badane Dawaludin Kresna. Bumi gunjing langit kelap-kelap katon. Lerihin janging risang maweh gandrung. Sabarang Abdul Wukir moyak mayik ing pusaka cakra sanes jodhonipun nadyanto dipun tamakaken sedina ping 17 paribasane mboten bakal tumama wonten badaning Kiai Dawaludin. Lah karepmu kula aturi sumene sawetawis. Pinten to kawaskitanipun Begawan Dawaludin yen iso mbatang menawi kula nata ing Dwarawati pancen pendhita kang pengpenganing yen ora bisa mbedhek aja to Kiai Dawaludin pondhok Sumur Jalatunda badhe kula bubaraken. Bagus Kresna, aku bakal bantu kowe. Hina semubangi wangaruna katinetrane nganggo rapuk sataning kukila ringgane kara saketer kene donganing kung derwu sing bene panca iki Janaka nuwuning Sang Panembahan salah setunggiling punakawan kula ingkang nami Petruk. Petruk ilang nuwuning lakar kasinggihan. Sumenea sawetara ning pawon mengko bakal entuk padhang kowe Janaka. Sapa iki? Sapa kowe iki sanak? Tambah dateng kula pun Begawan Cekok Taruna.
Cekok Taruna nggih, cekok niku jamu, Taruna niku cah nom. Jamu kula niku nggih cah nom-nom niku. Wow. Kowe arep rene, kula badhe meguru dhateng Sumur Jalatunda. Omah kula pun kadol. Omahmu kok iso kadol? Nggih ngopeni gendaan kula. Oh. Wis tuwek ojek gendaan. Nah iya to. Anakmu, anak kula pun mati. Bojomu, bojo kula nggih pun mati. Omahmu pun kadol domong ya. Dwarawati ki omahe sapa? Edian. Ya ampun Janaka. Tambah tua kok tambah bagus. Kakang mbok kula kangen. Akhirnya iso ketemu ya ampun. Ayo delok yo. Larata saking Gotha Sakara kula yen atana mutasa sang Sri ing pancen cinaketing dewane. Yo, aku bakal golek Sraya, golek jago nggo ngalahke kowe Dawaludin. Sapa kula Bambang Jakamurti. Kula badhe puruhita dhateng Nalendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kelakon panjang kamu yen kowe bisa mateni Dawaludin. Petruk wis paripurna anggonmu dandane moral kang sarta akhlake para kawuling Ngastina. Kowe wis wancine bali dadi punakawan ngancani para Pandhawa, momong para Pandhawa ing satriya tanah Jawa. Sapa iki? Bambang Jakamurti arep bubarke pondok Sumur Jalatunda. Yen wis bisa nglangkai Dawaludin yo tampanana. Petruk sing dadi kiai. Nggih, Mo. Kula diajar bocah bagus nika sinten? Kowe pengen roh kae sejatine sapa? Nggih, tak bisiki. Wis krungu urung? Dereng, aku urung bisiki ya. Nah, iki lho. Wis roh? Nggih, budhal. Ora ketang mang menit aku wis iso nambani rasa kangenku ya Janaka. Nuwun inggih Kakang, mbok sewang-sewangan laku ya Dimas wis iso nambani rasa kangenku ngaturke panuwun. Kabeh pengapesane para Kurawa wis tak buka. Engko besok sangumu ning perang Bratayuda Jaya Binangun Dimas.
Aja songar sesongaran. Kowe sing dadi kiai kelakon mati dening aku. Aku ora bakal wani karo kowe. Aku ora bakal wani karo bocah wedok. Nggo apa maneni cah wedok? Lho, aku ki lanang, kowe ki wedok. Lanang, wedok, aku kuwi lanang. Ayo. Arep ngaku lanang lho iki lho. Ayo berubah ora? Badar sejati wujud ora? Iki nek ora mlebu ki jariku lho. Kurantawati bojoku. Ya ampun, Kang Mas panjenengane jane ning ngendi ae? Aku Badar dadi wujud satriya bagus mung goleki aku lagi. Netepi lajering kautaman yo ki ndandani moraling para kawulodase kang mapan ana negara Ngastina Gandeng. Pakaryanku wis rampung, ayo bali. Muga-muga pakaryan iki dadi aku minangka dadi kiai. Ana ing besuke negara Ngastina bakal suda watak angkara murka. Urawa barisan witing kelapa cawisna gempur pendo. Witing kelapa untuk Rangsang Baluwarti. Titir mati dening Kartomarmo. Sing ruwet wis udar, sing peteng wis padang. Nggih mboten witing klapane ruwet kok. Ora padang dadine. Nggih sing baku memuji wonten ing HUT Ambalwarsa SMA Negeri 1 Nganjuk menika sageta barokah berkah prestasi muridipun selangkah lebih maju kuncara hanjayeng bawon.